padha meneo resani pasukan ingkang sekeca Jati lan kita lan atur aku jati Jawa lan kreasi tansah nyawiji Yo kanca komenio resani pasukan ingkang sekeca Jati lan kita lan atur aku jati Jawa lan kreasi tansah nyawiji yo kanca komenio resani pasukan ingkang sekeca Jati lan kita lan atur aku jati Jawa lan kreasi tansah nyawiji oh ya Yudha sang satriya tapa netapi ingkang sumpahing prajurit aja bela bangsa nilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa Sumangga ing yudha sang satriya tapa netapi ingkang sumpahing prajurit dadya bela bangsa nilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa ing yudha sang satriya tapa tetapi ingkang sumpahing prajurit aja bela bangsa nilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa Sumangga ing yudha sang satriya tapa tetapi ingkang sumpahing prajurit dadya bela bangsa bela tahi nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa
Langen Kroko Jati. Jangan bangun tanya kang hilang syukurau lumantan nyentang gelo ngapa kabare hebatare hari koko sahaan lo pisan nyosok kanan tandangan kandejang ngopeta tanah janin janinang dibakar ini dikasih bersih sama taya karang bakar kasih roti lo orang mepet Manisku melati, melati juga orang manis pada rumahnya. saya cari manis bunga melati saya cari manis kena melati melati suka orang manis mana rumahnya. Ayo para kanca hambelane nusa bangsa. Ayo para kanca hambelane nusa bangsa. Dadi kita tanah air Indonesia. Jalan di laut, ikan tutup jalan di laut, karena ombak bergoyang buntut. Ada nada di atas mulut, ada nada di atas mulut. Jangan memandang mati kepincut. Sopo kasih cile buntute dawa entong lirek sing kira-kira sing lirek sing kira-kira enti lirek ora rumangsa loh
Yantoronggo Jati Jati Lanyak Indonesia para putri penarini katonasi pengareme padha joget rame-rame megal-megal ya salahe luwes banget cecekete opo tono opo kene kesedihan pamukane kaya rasa ngerasa salahe iki apa katiko padha sarak padha sapi dari sugeng para pamirsa manggepi narak saking mirsani ireng-ireng anake muda buka peti ana mrijene yen wis seneng rai tak hitung durung mesti dadi jodote dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggun kula laku tresna tataran dat saking conto tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggun kula laku tresna tataran dat saking conto loh Barat gunung di timur gunung Barat gunung di timur gunung Tengah-tengah pohon kelapa Sini bingung di sana bingung Pulang ke rumah aduh malunya Ayo ada sumur di ladang Kalau ada sumur di ladang Boleh kita menumpang mandi Kalau ada umurku panjang Boleh kita berjumpa lagi Irang-irang matane kancing Iya Irang-irang matane kancing Kawarine tak sepirani Iya seneng aja kok mancing Kawarine tak tanggungane
yudha sang satriya tapa netapi ingkang sumpahe prajurit adya bela bangsa lilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa ing yuda sang satriya tapa netapi ingkang sumpahe prajurit dadya bela bangsa lilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa mangka ing yudha sang satriya tapa netapi ingkang sumpahe prajurit adya bela bangsa lilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa ing yuda sang satriya tapa netapi ingkang sumpahe prajurit dadya bela bangsa lilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa Mangka ing yudha sang satriya tapa netapi ingkang sumpahe prajurit adya bela bangsa lilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa ing yuda sang satriya tapa netapi ingkang sumpahe prajurit dadya bela bangsa lilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa. ayo gedruk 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 Rincing irama gedruk. Sikra ngayaka hangayai karya pakaryaning praja gumregut senggot canca calimonto manunggal setya Sikra ngayaka hangayai karya pakaryaning praja gumregut senggot canca calimonto manunggal setya Gantiak Asri suarane gumuro samya rebut rawuh sang nata sajuru-juru ngayahi karya
Sikro ngayoko angayai karya pakaryaning praja kumrego jenggot nato calimonto manunggal sedya dampya sino asre swarane gumuro sarta rebut karsa etu nyata rawuhe sanyata sakjuru-juru nambahi karya pakanane apa ayo para kanca taat ning agama ben uripe ayam tantra muka mulya kita gawe apa panganane apa ayo para kanca taat ning agama ben uripe ayam tantra muka mulya kita gawe apa panganane apa ayo para kanca taat ning agama ben uripe ayam tantra muka mulya kita gawe apa panganane apa ayo para kanca taat ning agama ben uripe ayam tantra muka mulya gembelengan nyunggi wakul kala gembelengan pakolang pasagane tadi sarana pakolang pasagane tadi sarana yo lo
ngaturi matur nuwun dhateng Karang Taruna Wijaya Kusuma yang sudah bertugas ya Mbak Dwi. Nggih, Mas. Dan juga RGL Audio Sound System mantap Nggih, teman. matur jasi. Monggo saged menghubungi nek ajeng Ngersake nggih. Ugi sesarangan makarya kalih paguyuban seni Rampak Buto Krincing Irama. Cai sik do rembug-rembugan ngira ngerti. Oke, ada apa? Heeh, yo dikasih apa yo Mas yo? Penontonnya masih luar biasa ini Mbak. Mas, semakin malam semakin adem. Ayo Mas. Nanti. Kita kasih ninggal katresnan. Nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku foto sambat karo sapa Jo pasane mong katon sliramu wae aja lali pamaleku Jati Manunggal jadi laga Indonesia ya gier gier ya gier gier ya gier gier ya gier gier ton sliramu wae
mari pasangan lintang ning angkasa iki gawe lara marang tresno yo yo Mas yo dilongi yo Mas yo.
Oh ah oh dos. Lo. Oh dos. It dos. It dos. Hus. It dos. It dos. It dos. It dos. It dos. Lo. Hus. It dos. Oh dos. Dos. You. Ya. Ah oh. It dos. Ah oh. It dos. Ah oh. It dos. Dos. It ya. Ah oh. It dos. Oh. It dos. Hus. It dos. Hus. Oh ya. Ah oh. It ya. Ah oh. It ya. It ya. It ya. It ya. It ya. Hus. Ah. Hus. Ah. Oh ya. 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 Hus. Ya. Oh dos. Ah ya. Ya. Hus. Ya. Ah oh. It dos. Oh ya. Oh ya. Oh. Reketek. Anak kami saya. Amanat di mana jantung hati saya. Lo. Opet. Yo. Oi, hai.
Hey. Ha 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 ha. Hai. Liwat angin sore titipkan ning ati Oh, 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 bisa oh, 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 oh. tak suwon slirane kelak sabar ngeteni percaya sayang aku Hai. Kangen, aku kangen seliramu. Hai. Hai. Wancine wengi asan saya sepi, saya kekowo susah ing ati. Oh, guys. Iya. Hai. Iya. Yuk, bisa yuk. Hai. Urung. Iya. Oh, hai. Sembuh. Mari. Iya. Oh, hai. Trimo mundur timbang loro ati, tak oya wong kono wis lali. Pancen wis nasibku iki, anandur becik nukule dilarani. Trimo ngalah aku wis ra betah, tak tangi sono
omah nangis aku isih sanajan lara ing batin aku lilo bisa ganti lahir batin tresno sing remuyung saiki wis dadi garing aku lilo disekseni lahir batin aku lilo bisa ganti lahir batin. Yo Hai. Iya. Hai. Saudara. Hei. Hai. Iya, bisa deh, bisa deh. Ayo. Hai. Iya. Iya, bisa deh, Mas. Bawa mlebu ya. Bali. Sama esok. Wayahe. Lera. Iya. Walah. Iya. Mabuk kahanan iki. Ayo, Dek. Hai. Yo. Hai. Iya. Jenengan semanten kiaran seni jadilan langgeng turangga jati kula minangka mewakili sakanca bilih kathah kiranipun tansah nyuwun agunge pamuten ingkang sagengipun minangka pringatur wa taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.